Ora lho Kang, simbok nek ndi lho Kang, tak golek nang omah kok ora enek iki. Muter-muter iki mau golek simbok. Dadi simbok iki. Piye Kang? Enek apa simbok? He? Piye? Simbok iki wis. Apa lho Kang? Lah jan-jan iki simbok ini endi lho Kang? Nek apa? Simbok ki wis ora eneng, Drong. Walah Kang, Kang kebangetan men lho sampean ki jan-jan ora ngabari lek simbok ki wis ora enek, Kang. Duh, jan kebangetan sampean ki. Kang, Kang sampean jan kebangetan men lho Kang. Kang simbok ngene ora enek kok ora nyabar ya aku. Mbok, ngapura nenekmu mbok simbok, aku urung sempet ngerti sampean kok malah wis ora enek. Mbok, ngapura nenekmu iki mbok. Lah Kang, Kang sampean jenenge kebanget temen. Aku ngabar ya aku, Kang. Lele, adikku ora kuat tenan le. Tulung neng-nengno ya le ya. Ndang gagel le omong ngono. Lah ngopo to Pakde kok kon neng-neng? Wis to mboke ninggal gak weruh kae. Yo saya boy, neng-neng gak gondrong. Ayo, ayo. Walah mbok, padahal aku ki bali arek ngejak sampe nang Jepang lho, mbok. Kang, enek apa, Kang? Beh, golek tukang ojek kok yo angel men iki. Balik merantau 10 tahun dadi lali saiki wis maju desaku. Biyen padalan kancaku itu tukang ojek. Saiki yo jerene wis enek sing dadi lurah, dadi anggota dewan. Biyen iki pangkalane ning kene lho koyo iki. Pangling tenan aku arep iso. Merantau puluhan tahun, balik yo panggah randi duit. Wis, boh, tak leren kene dhisik. Mbokanku ketemu bolo-boloku. Merantau gur babat lebung ngerti ya wis ra merantau ritek. Aku ora nyangka lek desaku bakal dadi maju kaya ngene. Biyen tak tinggalke padalan yo. Saiki kok jan antek kaya ngene dadine. Biyen arek nelpone dadak ning telepon umum, saiki wis enek briling barang kek apike kaya ngene iki. Yo, Jan. Tek tekon bapak kae. Pak, ngojek ora, Pak? Pak, ngojek ora, Pak? Pak. Enenge kopi arep tempe goreng. Lah piye gelem apa ora, Mas? Beh, jane piye. Ditekoni ngojek apa ora malah enek tempe arep. Ojek lho, Pak. Oh, iya ya. Lah aku mau ngomong apa, Mas? Ngomong tempe karo kopi. Ya kene ya gelem lho, Pak, luwe kene iki yoan. Ya wis, ayo. Janjane ngopo, Cah? Dengaren temen. Padha nang kene iki njanur gunung temen kowe. Jarene Kang Gondrong arepe balik, Pak De. Ya iya jare. Tapi ya mbuh sik teko ngendi? Lah apa ora ngabari sampean, Pak De? Ya ngabari. Wong aku ya suwi ra tau hubungan karo Dek Nen kuwi. Jane sehat to, Pak De? Ya sehat to. Lah dikira edan apa piye? Ora lho, Kang Gondrong iki merantau ning ndi lho, Pak De? Ya nak biyek. Pamite perantau kuwi ning Jepang. Terus jare dadi kepala regu apa kepala mandor ngono lho. Ya baleke kapan, Pak De? Hah? Waduh, waduh. Ben aku mau takon ngono lho. Walah iya, Men. Kondisi Pak ya?
tak njukuk barangku. Ya ya. Barangnya semene mbane lho, Pak. Jam. Beneran iki rung tahun narik mau Mas, Mas. Iki sik narik pisan iki, Pak. Iya. Iki gak ning ngarep ya, Pak. Wis. Lah biasane piro, Pak? Lah nanti, Mas. Nang jero ana lho. Balik. 50 ta, Mas. 50 jabang bayi. Biyen iki padane SP5 lho, gur 1000 perak saiki 50000 teko metu. Ya zaman biyen, Mas, Mas. Ya memang anu, Mas. Wis 10 tahun biyen iki. Iya. Tapi DP ini disik, Mas. Iya, kayak nyatak DP lho, biyen ya ora DP-DP. Aku wis sering kapusan, Mas, ngecek. Ya, tenang. Disik. Suwi mencene kok buta ora le. Nih, DP ini. Ayo. Yo 80000 wi. Serap apa? Berangkat. Hati-hati rasane kudu nyebut. Kok iki motor iki? Jodi sik. Yo, yo. Ngopo lo Mas iki? Mbuh iki malah ngadat iki ngopo iki? Memang motor buntut ini kiyokan iki. Eh, jajak. Apane yo? Wis ora sida oleh duit ngene iki Mas, Mas. Doroke Mas ya? Ayo aku lo ngocek malah kon dorongi piye to Mas? Yo piye? Karo klek bengkel lo Mas, Mas. Oh, ya wis. Yo, jan. Dan soromen deh balik kampung ngecek yo ngecek ini rewel lagi ya ayo tuh Mas, Mas orang lu yo kesel lagi anggi jadi apa rata di servis tuh Mas motor ini jadi jos lu motor gue Mas sampean wae iki motor yang ini yuk gue ngeceng sampean ini langsung macet ya deh alah wong jojo sing ora waras sih kue kue kok lele ngomong ora cetho. Heh. Kok ne boy. Lah jan-jane rego ngopo kok dengaren temen dadak nunggu-nunggoni gondong barang. Ya kangen Pak De, wis suwi ora tau cetho. Ora boy. Iya, Wen. Jenenge ora njaluk dhuwit, Wen. Kowe apa aku? Ya aku. Lah iya lho. Lah kang gondrong tekone jam piro, Pak De? Ya mbuh kono kuwi mau kabar-kabar jare teko bandara ngono lho sekitar jam 2 kuwi wong kene ya ora nyekel HP. Berarti dilitne teko lah ya. Ya mestine. Beh, aduh men to Mas jane apa renek bengkel to. Lu ngarep ngono kuwi lho Mas, dilit meneh. Duh, alah. Muang antek gobios aku. Lah balik karo sapa, Pak De? Ya paling yo nak ndek bojo ya karo bojo, nak ora ndek bojo paling yo karo duit cak tas. Masuk, Bu. Yo masuk umbaran duit cak tas kok ora masuk. Kono lho dadi tunggu-tunggu nang arep kono kene tak beresane nggone. Wis meneng kene. Yo, Pak. Kono karo ngombe-ngombe cendol. Oke, dong. Lah, wong iki bener-bener nang kono kok semang tak goreng iki yo nyapo. Bocah kok yo ngerti-ngerti ini lho nek arek Bali merantau iki kan, Jan. Tapi kok iya yo. Ya ini kok yo urung teko yo. Wah, ade mlaku wis kurang kilo lho Mas iki. Dalah titik Mas, paling gur 5 kilo. Wah, aku wis jan pangling tenan lho arep desa kuwi Mas Jan. Wis suwi Mas, minggu ini aku disik ya. Lah ngopo Mas? Iki kayaknya bani ngarep itu gembes loh Mas. Alah, alah. Duh, Jan. Lah aku lo kayak kenal iki omah iki. Mas, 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 Mas. Mandek, iki omah sampean tenan udut tau iki. Ya iya toh Mas, lah piye toh sampean iki. Lah iki aku kayak kenal loh Mas omah iki. Tenan apa piye iki omah sampean iki? Ya tenan loh Mas, lek kutuku ulang tahun kepungkur iki. Oh alah.
Lah sing adol iki saiki ning ndi, Mas? Iki enek, Mas, kae ning mburi. Oh, njajal. Kok tak ketemu. Ayo, jane tenan ora. Biyen ki tak tinggal ki sing nggone kakangku karo mbokku, Mas. Oh iya, Mas. Boy, tapi boy, kok sepi temen ya? Gondrong wis teko, Boy. Ya, ning mburi lho, Mas. Oh. Gondrong kuwi. Iya ya, Weng. Kuwi lho, Mas, wong iki. Ndi? Kuwi. Oh, alah. Kang. Piye kabare? Iki sapa? Iki lho aku, Gondrong. Lah piye? Yuh, piye? Kok kaya ngono kuwi, Ndrong? Lah piye to, Kang? Aku lho sampe kangen koyo ngene kok malah sampean lali ki piye? Ya kuwi, Ndrong, kakang kamu dadi koyo ngono kuwi. Lah sing rubah ki malah sampean lho, Kang. Saiki malah brewo, awake kuru, biyen lho gedhe, dhuwur. Ganteng saiki kok malah koyo ngene iki piye to, Kang? Kang, tak tinggal sprene malah berubah koyo ngene, Kang. Kang. Lah sing mbok nendi, Kang? Ya wis sedhi-sedhi engko, Mas. Kurangane ngojek mau, aku tak ngumpul bantu dhisik. Yo. Dorong lo nganu tang iki mau sik njaluk motor bosok nggo ngecek dadi 7 kilo kono mau dorong. Wis, aku tak mpu ban dhisik ya, Mas ya. Iya. Kuwi yo ngono kuwi pancenan. Ora lo, Kang. Jarene omahku wis dituku tukang ojek mau tenan ora to? Iya, sing separo kono. Wis dituku kasut kuwi mau sing kene panggaweke dhewe ngono lo. Lah semenjak Simbok. Ya wis, Kang, aku tak golek Simbok dhisik. Mbok. Simbok. Mbok. Simbok. Mbok. Aduh, bocahe piye kae nek ngerti simboke wis ninggal dhisik. Duh. Mbok, Simbok, aku balik, Mbok. Mbok. Simbok. Mbok. Mbok, Simbok. Duh, iki ya bar cetik geni jane. Neng endi ya simbok iki? Kang, simbok neng endi to, Kang? Kang. Kang. Simbok nang endi lho jane? Kok ora enek iki nang endi lho, Kang? Kang. Walah nang endi to iki-iki? Ayo, Wen. Mukul bae wong bini teko kok. Iya ya. Ora lho, Kang. Simbok nang endi lho, Kang? Tak golek nang omah kok ora enek iki. Muter-muter iki mau golek simbok. Dadi simbok iki. Piye, Kang? Enak apa sih, Mbok? He? Piye? Mbok ki wis. Apa lo, Kang? Lah janjane iki simboke endi lo, Kang? Nek apa? Simbok ki wis ora eneng, Drong. Walah, Kang, Kang kebangetan men lo sampean iki jan-jan ora ngabari lek simbok iki sore enek, Kang. Duh, jan kebangetan sampean iki. Kang, Kang sampean jan kebangetan men lo, Kang. Kang simbok ngene ora enek kok ora ngabari aku. Mbok, ngapuran anakmu mbok simbok, aku urung sempen ngerti sampean kok malah wis sore nih, Mbok. Mbok, ngapuran anakmu itu, Mbok. Lah, Kang, Kang, sampean jenenge aku banget temen, gak gelem ngabari aku, Kang. Lele, hatiku ora kuat tenan, Le. Tolong neng-nengno ya, Le, ya. Ndang gagel, Le, omongono. Lah ngopo to, Pakde, kok kon neng-neng? Wis to, mboke ninggal gak weruh kae. Ya wis, ayo, Boy. Neng-neng kang Gondrong. Ayo, ayo. Walah, Mbok, padahal anakku ki bali arek ngejak sampean nang Jepang, Mbok. Kang, enek apa, Kang? Walah, Mbok, Mbok, sampean ngejak nang Jepang. Kang. Walah, awakmu to, Weng. Piye kabarmu, Weng? Alhamdulillah sehat, Kang. Sampean ngopo, Kang? Alah, kakangku jan kebangetan, Weng, Weng. Si Borene ora gelem ngabari, Weng. Wis, Kang, sing sabar, Kang. Iya, Weng. Sing sabar, Kang. Sopo?
Pak Boy. Iki Boy lo Kang. Walah kowe to Boy. Rupamu apa enggak kocok. Aku lama di awam balaras. Ke ngali aku melentur di awam balaras. Dan kok mangkel aku dan asu. Ke ngali aku nubai. Boy, kok malah ngali to Boy. Balaras nih. Iya, Bang. Masak nek Kang Gondo iki lho, Boy. Wah, ora kuat aku, Wen. Aku durung malah ning ya wis kono to, madang-madang kono aku ya duwe. Ya, Kang. Madang-madange mripat. Kok mangkel? Wen, tak ganggu kowe nendi, Wen? Kok malah nunggu. Pakde sik ning ngarep Kang ora tegel delokne sampe nangis gugluk koyo ngene Kang. Kang ganggunya dhewe kebanget tenan. Sabar Kang yo wis. Sabar Kang. Boy. Piye Kang? Cepoten kaosmu, Boy. Teo. Cepoten, Boy. Tak ngene lap lho, Boy. Masyaallah. Sa Feng. Piye Kang? Simbok wis ninggale suwi to, Bang. Wis Kang. Emang kakang kok Feng sing kebangetan Bang. Iya ora kebangetan lho, Kang. Tak kira ngabari sampean ket yen wedi mbok sampean ning kono pikiran Kang. Iya weng. Sabar ya Kang. Iya Boy. Ini bakul betul ora weng. Enak Kang. Pas cendol ning kene yo eneng Kang komplit. Yang ora. Ayo banyak buat Kang.